Dan kita semuanya mendapatkan berkah saking bawahab. Amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Do elingo iki jamane wis tuwa. Tuntunan agama do dianggap kuno. Lakonono ajarane Wali Songo sing ra kersa aja nyacat aja ngina ajarane Wali Songo werna-werna zikir tahlil kirim donga lakonono maca Quran lan sholawat kulinakno ziarah kubur aja nganti dilalekno sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi ono carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kali Jogo pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno wis kabukten rikala jaman semono hake para manungsa nyembah brahala banjur sadar laku musrik ditinggal no podon dere ajarane Wali Songo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina sholatan daimatan bidawami mulkilahi ya iwahab hasbullah ulama kita alim alama kang ugemi budaya dadi conto nyoto monggo sedulur dirawat lan dijogo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin dama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulk
tawfiqillahi. Sallu ala Nabi Muhammad.